Bas. Bas kondi bas wingi bas. Bas. Kondi wingi. Tuh karo. Apa? Oh. Wingi kondi bas. Hah? Kondi. Kau mah enggak usah. Arep ngombe apa to, Wei? Sahur. Oh, sahur. Ya, iya. Kalau hayok ya piye to? Ya, aku sedang lah. Nah, iya. Kita waras kita ya. Toh, Siapa nih? ya sak kabehane to. Alhamdulillah. Coba toh. Apa terus kira gitu. Let's go. Ya apa wis mateng tau kok roro imbuh iki. Lah ya. Aku boleh tomblek, Dres. Lah ya kok imbuh sih. Salah sih. Ya los to. Angger wentek ngono. Kantak iki buntung. Tek ora aku arep piye? Lho, lah iya. Telepon sapa to kok dilik-dilik ae. Kok Apa weh? mbah ribet telepon tak dilik-dilik tutup-tutupe lho. Iya to. Oh, asli, Mbak. Iya to mangan to. Jiri wong katake. Lah iya. Ora oleh le, Pak Grayu le. Lambur. Jene wong. Lambur. Gak apa lesu. Aku yo lesu. Lah iya to mangan. Lah petuk ning prapatan ngono. Oh, petane perapatan ngono. Tuh anakku kolor kono kok kon. Oh, ya pas berarti. Kono riek kita telah tutuare direp golek mangan. Nah, iki arep menggo ngidul sama. Eh kita buka kok. Lah itu lagi ning dia. Kan biasanya ngarep pasar to. Lah lan kene lah welos kon juga dhewe. Iya, maksudnya wingi iki dipikir kene ro duit. Ya mung kene berapa yo? Pondok kayak. Ya tukokne to landok seprapat iki. Nek kowe sing datar tomblok. Kowe tuko tak dadarne lho kok malah yo ngaki ngirim tempe lho. Iki bos. Iki bakal model piye? Kok model piye-piye to? Piye to, Bud? Kok bakal model piye to, Bud ribut? Piye kok ora tuh? Lah iya. Iki lho. Dadi iki lak sahur iki wong-wonge bodho imbo dhewe-dhewe, Bos. Penting kena bayar. Yo, imbo dhewe-dhewe. Dadi kene iki Kowe iki Los bakul, biasa. blok iki bakul, blok bakul kuwi yo tuku-tuku dok seprapat ngono. Iki sahur ya. lah iya. Tomblok yo ora ngakon kowe yo ngaku. Ora iki lho, saloro iki lho. Bisa. Gini lho. Bisa sih. Sitok iki mau dalan. Kula perat anu. Kakan. Hah? Kula pe kakan. Ora lah Kula kula. gelir rambel dong to. Arep bogo anu. Yo, yo. Layak nganti linteng. Apa nih? Lah untal-untal ke lah. Duitnya ke lah. Mulai korek aku. Oh, korek. Ora di duit aku ki. Oh. Sesara ada rambanan aku. Oh, ada rabanan sih. Iya. Vlog yo ngono sumringe amblok aja nesu aku. Loh, Sedih aku. Loh, sumber kae mancing. Mancing. Ini ngono nggih Mancing. Yo vibe bahagia, Cuk. Malah mancing marek Ya, iya. bunga-bunga nek. Udah nyapo. Iya, iya. Dia podo lambene iki yo nih. Kuwi aja mancing. Ping. Pintu. Amin. Kalau tempenya hangat. Kayak kelorat. Ben adem sih. Temen. Lah wi lho. Ya iya. Lah wi lho. Wong. Lah yo wong kok dia lek malah disabuli lho ben adem. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa itu soma kau. Sing apik iki malah iki nek sing akeh ben kental ya to. Lho lho. Iki kok kula plok lha wika. Red. Hei, Wika. Lho lha Malah napa? sing apik iki ikine ben video apa? Ya iya. Kok iso lho.
Iki yo bayarmu piro? Duit kan rok. Lah iya. Kalah yo. Apa? Kalah aku bayar aku. Oleh ra bayar oleh kok. Kalau tak boleh ini wajib. Ngawur. Oleh sopo? Lah iya kok iso. Bayar sik opo ya? Gak usah lho. Bayar yo engko wong mari bayar engko. Nah bayar iku kan mesti double. Oleh karo piye. Piye kan dia sing bak polisi. Ah, ulah amin, kuku panjang umur. Gua kan, Bro. Sahur bos, teman-teman sahur. Lho calon wis sahur iki lho. Lho piye ceritane ngono lho. Oleh pernah tandran. Ini ndak ngeke kopi lho, Blok. Lho kowe lak ora pesen aku yo ora gawe to. Pesen gue enggak kok bakul kok. Lho kowe lagi muni lho. Memang. Lah iya kok iso iki lho. Kok mbok aneh ayo. Lha iki lho karek ngetekne. Tak prank. Ya aku. Tak prank. Akan akan juga duit nek apa BRI to, petorian. Nek kaya anu dhewe, kok duit. Akar tuku durian nggih mantuk. Yo Terus? tak bisa ya. Yo. Terus Bayar aku mulai. Tak tinggal mulai gawe. pahit mau legirat Aku pahit Hah? tapi nganggo gula. dengan. Enak kok. Oh. Kowe apa but? Kopi to. Kopi ya tuh. Pahit tapi nganggo gula. Oh, pahit tapi nggih gula ya. Oke. Sampai gak nyetak, Bos. Iya, Bos. Ya bos itu bos. Aku ini bos. Iya, Bos. Kene kurang berimo. Apa peran terima? Ya sopo-sopo. Baru membuat kurang berimo. Yo warung sangar yo iki kok. Kon imbu dhewe kok. Tapi ya tau imbu dhewe warung yo aku ki dhisik nrimo. Wong tuku imbu dhewe ning liyane apa yo iso. Gak iso. Tapi bakul kok pundok seprapat kok. Mati Hah? gue dhewe. Lho. Lebih lagi kowe to pinggir sing ngomong. Tok dhewe ben aku ngomong kok. Umur ora umur tak. Iki yo umup to lek kok sik, lak keloki metu yo umup. Kok iso? Cinta nata bla. Yo. Kok iso? Wong jupuk jajan. Loro ngaku sitok, telu ngaku larang minggat jajan buntan. Ya, Kowe gak oleh bro. goreng tempe proses lho. Kuwi wong liya. Yo. Delok anake yo biasa to. Yo. Lah kono jajan renteng anu kalau. Aku wegah nek ndemo tempe. Aku lak jajanan rantenge ora tau bet aku ora tau mangan ngono kuwi. Jajan tempe arep dintekno. Ya iya, kok iso ngejoki kopi lur. Cah loro iki lho pesen. Lho ora umup ora rasa diombe ben lara weteng mung kan yo umup to le. Kok modelmu. Seneng lho. Lho, ora nesu. Lah wong laga umup yo gak wani to aku. Ngono lho, Dulur. Iki to banyu ku kumpal-kumpal. Kompal-kompal ya. Kok iso padane apa ae iki. Laga umup yo wong wis bodho komplain to ngono to. Ret. Kok iso oleh tombro mujek ngene. Nek tomblo nang ngombe dhewe muap ora kak. Masalah nek ngedoli wong muap. Yo, kuwi karep dhewe. Wong gak muap. Ngenyek we. Peras komen kok. Sak tomblo ki biyen jahil mbok te. Ngerjai wong. Kok Aku ah, ya aku biasa ngono kuwi. Mau hiburan lho. Nek kan diomongin bar maghrib kan ngene Monggo. joko ora nyapa. Lho, ora krungu aku. makane warungku ki kondang tuku ngetan. Ora tau Monggo. apropan lho. Iya, lap-lap iki kok ngomong tane payah to. Kene ra mudah. Lah yo piye jan. Kurang opo iku. Iya ceritane iki kok. Ditutup ben gak mlempem le. Nah, ngono lho le. Kena tutup
Lah aku lemah kok sing tuku. Lagi pino malah papan turu piye lho, Mbak? Aku yang ngeliatnya gak tau deh itu di topi itu. Apa? Nah, wis ngono lur iki. Ngono apa? Blok anak motor yo. Ora iki sahur dadine. Ora sahur. Lah, dadi salur iki sahur. Sarapan. Nah, sarapan yo sahur to. Gua gak muni sahur. Setani piye, Wis ngono lur iki masalah. Jadi gak sahur lho. Wah, barokatu lho.